Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama seperti nabi-nabi dulu ketika mau wafat, ما تعبدون من بعدي. Cung, aku pe mati. Sing tak takokno mung sitok, ما تعبدون من بعدي. Terus قالوا نعبد إلهك وإله آبائك. Mau napa kula jamin bahwa kita-kita ini pasti menyembah Tuhan yang bapak sembah. Lagi ayem nabi-nabi di terus mati ayem. Artinya untuk mengawal la ilaha tidak mudah. Kita butuh zuriyah, butuh generasi penopang. Zaman Rasulullah juga butuh sahabat. Sekedar ngamankan la ilaha illallah. Tapi kita atas nama tradisional la ilaha illallah kita warisi secara jimat. Nak maca 100 lagi tolak bala. Nak 200 plus jembare rezeki. Oh, modelnya kok ana paket plus kayak marketing. Oh, modelnya kan ijazah itu terus agama kayak kayak iklan, kayak marketing. Nah, kok tambahane sing ketara sesat. Apa meneh nak liwat sanadku. Wah, iku mursid ketara di kepentingan. Apa meneh nak sanate via dekne luwih mandi. Sanate sanad muttasil, sanad tabarah, buah sesuai. Tapi sebetulnya tidak sesederhana. Akhirnya orang fantasi sendiri. Sing penting wiridan daerah sebanyak-banyaknya secara jumlah. Ya begitu terus. Lah, agama itu selalu melahirkan fantasi-fantasi itu. Sama seperti orang yang misalnya mau hadis, الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Terus santri kiai rebutan golek wanita solehah. Berhubung bojone ngamen ngecewakno rabine, urung pati solehah, pegat rabine lah. Roba rabi pegatan terus mergo dedalih sedang berburu المرأة الصالحة. Ya kan malah sesat meneh. Utawa santri ra rabi-rabi mergo amen golek المرأة الصالحة pacare ra tau soleh. Gelem mbok pacar bukti ra solihah kan. Wong gelem ojo. Lah santri ku ya bento. Dekne iku pacar santri, perkarane golek solihah tapi gelem pacaran terus iku wis ra pati solihah lho. Mergo nak solihah tentu menolak pacaran. Lah padha bedane kan nak ngoten kan gawe versine dhewe. Yo, ya المرأة الصالحة kan nggih butuh رجل soleh. Kowe soleh sih. المرأة الصالحة ora soleh ora penting. Ya itu tadi. Setiap pesan agama itu akan direspon secara fantasi. Harusnya tidak begitu. Khitab agama itu direspon secara hakikat. Artinya secara keseriusan hati. ادخلوا في السلم apa? كافة. Kita ini ndak selalu merespon agama ini dengan yaitu dengan fantasi. Misalnya Rasulullah ngendikan وجاهدوا بأموالكم. Wah, jihad tuh gak iso tanpa duit. Terus dia fantasi dhewe. Ono sing fantasi ini penting kerja sik, mulang sumben. Wah, bareng kerja tenan ya kedonyan tenan. Orang balik mulang alumni pondok ora balik mulang balik kedo. Asline perkara fantasi agama, ajane awale ora iso berjuang tanpa duit, so akhirnya kerja tenan. Nah, sing enak sing kiai kedua iku model agen. Berjuang ora iso tanpa duit. Duit ora iso tanpa proposal. Oh, iku terus oh akhirnya nganggo jalur sing jalur proposal. Ana ketiga kiai berjuang kudu nganggo duit. Duit sing duwe wong sugih. Akhirnya ngatok mbek wong Lah, versi ketiganya ini kan sebetulnya sudah khoyali, sudah fantasi-fantasi yang diciptakan pemeluk agama. Tapi itu sebetulnya tidak pernah bagian dari agama, itu fantasinya sendiri. Sendiri. Allah tetap menghentikan standar وجاهدوا ya بأموالكم وأنفسكم. Bahwa berjuang itu pasti melibatkan harta kita dan diri kita. Titik. Nah, cuma صورة المسألة, maksudnya harta kita itu apa? Itu terserah masing-masing. Sing jelas yang mesti diridani Allah ya بأموالكم, duwe tenan niku. Ya ora duwike wong liya sing maklare kuwe iku ora. Wong cara teori nahwu أموالكم أموال idhofah ning كم. Idhofah nak ora للتخصيص ya ملك berarti ya duwe em. Nek ملك ora napa? Duwe em em ya em ora wong sugih. Senengane ora mau maklaran tok. Ayo kiai wis repot. Niku mondok ora ngalim boyo. Iku mondok boling wae boyong. Boyong. Dekne kadung duwe sindrom fatwa. Mondok santri kan senengane fatwa. Delok tiap ana fenomena sosial, takokno kiai NU, terus fatwane seliweran. Mergo wis duwe naluri fatwa, semangat fatwa wis duwe. Ilmune pas-pasan, semangat fatwane jos. Ilmu tetep pas-pasan. Nah, kula niku dina disowani kiai-kiai perkara takok fatwa. Tak takok jenengan takok tenan apa nyocokno? Pastine nyocokno, Gus. Kula wingi. Mergi kula wingi kadung fatwa mesti. Mergo wis kadung napa? Semua mangan. Adalah masalah bodoh beda. Wadal zaman pondok ya ora tau sinau falak, ya ora roh pojoke ilmu falak. Tetep nak bodoh melok omongan plang-plang. Suwen iki kan fatwa napa? Oh, suwen maniak. Mergo zaman ning pondok wis ويحرم ويجب. Wis senengane monis-monis, iki haram, iki wajib, iki sunnah. Mboten angsal urip ngoten, kriminal, cara kula nu kriminal. Nah, ya menciptakan kondisi ya itu kan dia akhirnya fatwa بغير علم. Dia tidak sadar bahwa dalam tubuh manusia itu ada potensi khoyali wah. Mengenai Hikam nyontokno niku كصوت السكة. Koyok suara angin sing mlebu jendela. Terus فتراه أسدا atau فرأيته أسدا. Di orang karena ketertekanan tertentu, ono suara angin mlebu jendela meraung, dikira macan. Sehingga dia takut. Padahal mau suara jendela, suara angin sing mlebu napa? Jendela. Nah, agama itu jangan sampai begitu. Maksudnya jangan sampai begitu itu tadi. Ketika Rasulullah cerita tentang betapa terhormatnya دم الشهداء, betapa mulianya دم الشهداء. Itu Rasulullah dulu kan memang perang melawan orang kafir. Perangnya juga berhadap-hadapan. Wajar kalau دم الشهداء sangat terhormat karena benar-benar perang لإعلاء كلمة. Nah, kita ini ingin دم الشهداء tapi dengan versinya sendiri. Misalnya setengah broken nganggo versi bom bunuh diri. Wes sedurunge setengah broken. Ya, kayak kasus di Pakistan kemarin, orang tuh hanya broken, hanya putus asa melihat Pakistan yang compang-camping dengan perang, semenjak dulu perang, mulai Benazir Bhutto sampai Musharraf perang. Itu tingkat compang-campingnya negara menjadikan orang banyak yang broken, tambah banyak yang broken, tambah banyak menghalalkan bom bunuh diri. Di Irak juga begitu. Tapi mereka tetap berfantasi bahwa itu دم الشهداء. Ya kita tidak memvonis iya apa enggak, tidak memvonis itu. Tapi betapa asal usul motivasinya itu tidak mesti karena kayak jihad zaman Rasulullah, karena kondisinya sangat berbeda. Ya kok sampean ini gitu, wis di duit-duit ini kan pasukan berani mati, Gus Dur ayo wani. Urip wis bahagia ana pasukan sing ora jelas, Mbak. Ya kan seneng. Saiki tak bedheki iki iki NU wong nganggur-nganggur. Mbok tim pilkada dia semangat. Tapi karena santri sawangane ono nuansa jihad. Padahal semangat ya timbang nang nganggur kan asline kan. Mbok ada tim sukses apa ya Tapi karena santri sawangan ora jihad, khilah nopo? Jihad. Jadi hakikate baise ya timbang nganggur niku. Jajal sampean misalnya saiki ditakdir mapan, di sawah ombo ya pegawai negeri kok sibuk. Ana isu iki gak melok tim sukses. Nggo apa lah ngono kok wong kelaparan mesti ya berhubung nganggur ya cocok. Repot kan. Ya sama kayak jamaah-jamaah ngoten. Lah saiki mbak tak takoki, hakikate krana sampean nganggur apa krana jihad? Hakikate. Munggo ana pilkada kuwi sibuk. Misale sak kula mawon lah. Pekerjaan duwe, duit duwe, pengaruh ya duwe. Dia mesti biasa-biasa mawon. Misalnya memilih ya karena memang harus memilih secara syariat harus memilih. Tapi dia biasa-biasa mawon. Wong kula sering dipatani utusane bupati sampai bupati. Gus, boten nderek niki niki. Kayak kula biasa-biasa mawon. Derek-derek sebundi, maksudnya derek-derek sebundi. Nggih nak menawi jenengan kersa. Nggih kula jawab boten kersa lah, nak saya takokane ngono. Nggih kula jawab boten apa? Kersa. Nak menawi jenengan kersa, nggih jawaban kula boten kersa, selesai. Mergo ora nganggur. Muga kula nganggur ya kersa-kersa. Mana penting ya nganggur itu penting. Jadi calon-calon bupati kuwi iso ngrekrut. Mergo ngadepi kiai ra nganggur ya pusing. Nyuape kok ndi ya pusing. Ha kiai nganggur kabeh. Ha diam NU gawe kumpulan istighosah jam 09.00 awan nak jam kerja. Tetep akeh. Kan aneh jam 09.00 kok jam kerja. Nak sing wira swasta ya ning gone pasar, sing pegawai negeri ning kan istighosah jam 10 awan kok ora dina Ahad tuh bek sak lapangan. Ya berarti wong nganggur kabeh lho. Lho nggih to. Lah jajal misalnya organisasi liya sing akeh wong ora nganggur mesti milih bengi utawa dina Ahad. Kene cek Senin cek Kamis ya oke ae jam 09.00 jam 10. Wah, matekno wong tenan wis. Alasannya itu tadi, punya fantasi agama bahwa kumpul-kumpul zikrullah itu baik. Itu fantasi saja. Sebetulnya untuk menjadi baik itu banyak elemen ya, banyak. Sarana untuk menjadi baik. Misalnya dulu Rasulullah itu ada sahabat yang sering di masjid, sering tahajud sampai matanya rusak, sering puasa sampai keluarganya terlantar. Itu sampai tanyakan para ahli hadis soha, itu mutawatir. Sampai Rasulullah duka, ndak bisa kamu melek sewengi mbok go salat, ndak boleh kamu puasa terus sampai keluarga kamu terlantar. إن لعينك حقا ولأهلك حق. Keluarga kamu punya hak, meripat mata kamu punya hak. Rasulullah duka-duka sekali. Ada seorang sahabat berhubung latihan ngiyai ngimami semangat ra karuan, suwe ra bar. Ada di antara makmum mengadu, "Ya Rasulullah, saya ini orang yang penggembala unta. Wayahe nglebokno unta Abu Dzar ngimami ngasar gak biar-biar." Padahal jam-jam nglebokno unta. Terus ibu-ibu ya lapor, salate ra bar-bar, anak kula seneng nangis teng omah wayahe nyusul. Wah, Abu Dzar tuwi bali Nabi seneni tenan. أفتان أنت يا أبا ذر. Kowe wak merusak Islam. فتان Abu Dzar iku ben-ben ngrusak napa? Islam. Ini jogeman istimewa jam 09.00 awan dina Senin Kemis. Dadi kena diundang ibu aja gelem. Ben sangane ra nganggur. Saya teka, Kemis ya teka, Senin ya apa? Ibu takok, kok Senin saya Ahad ngono ya prei. Ini kan macem urip sawangane kok. Ahad ngono napa? Prei. Jadi nek diundang istighosah Senin utawa Kemis jawabe ngeten iki Ahad ngoten nggih napa? Prei. Ngono urip kok macem. Jadi dulu untuk wiridan baik itu ada sarananya. Dan ketika salah sama Rasulullah disenani, yaitu tadi contohnya Abu Dhar. Abu Dhar itu sudah ingat Allah lama, dibarengkan pas sholat itu kan sudah pas. Tapi nyatanya disalahkan oleh Rasulullah karena ingat Allah terlalu asik pada kondisi tertentu itu kadang di efek yang nggak baik. Itu tadi penggembala-penggembala unta sing wayahe nglebokno unta berhubung asare gak bar-bar terganggu. Enggak sing ape nang nyusoni anak ya terganggu. Makanya sampai Rasulullah terus secara resmi ngendikan إذا أم أحدكم فليخفف فإن فيهم الضعيف وذا الحاجة. Kowe nak ngimami salate aja suwe-suwe karena di antara makmum kamu ada orang sing wis renta, sudah tua, وذا الحاجة, dan banyak yang duwe kepenting. Ya berarti kita sebagai organisator yang baik, gawe undangan ning jamaah ya harus diukur. Nak Senin rawan jam kerja, rawan nak ngono prei ku ah. Harus dihitung. Wong sholat saja sama Rasulullah dihitung. Sejauh mana tidak punya efek pada makmumin. Makanya artinya makmumin itu begini, sholat tapi ketika kamu sholat sendiri, فليطول ما شاء, nak sholat dewean terserah. Apa suwi atau apa sedih. Artinya ketika terkait orang lain, tentu efek pada orang lain ini kita pikirkan. Yaitu kita ngimami kan efeknya pada makmum. Nak kowe suwi gak wong akeh. Lah nek kowe salat dhewean terserah kowe ape suwi. Lah padha kita wiridan nggih ngoten. Ki ape wiridan Senin jam 09.00 nggih monggo, yen kowe nganggur ning omah, tapi mojok dhewe kono ning kamar. Wong kowe dhewe sing nganggur. Lah tapi aja pepek kiai nganggur jam 09.00 awan Senin terus jamaah mbok jak wiridan jam 09.00 Senin. Nak ra gelem pancen kedonyan, jak wiridan ra gelem malah mara toko, mara sawah. Lah jenengan ra kedonyan to, Bang, pancen nganggur. Lah nek dhewean monggo ape wiridan Senin jam 09.00 mojok ning kamar cek. Tapi ketika ngajak orang lain itu harus dipertimbangkan karena terkait orang lain, sama seperti Rasulullah ketika ana wong imami sholat kudu standar. Karena nanti makmum ada yang macam, paham ya? Ini harus jadi pelajaran. Lah jenengan tak napa elek? Nah elek ya ora elek, wiridan barane elek. Bandingane ketoprak ning mawon timbang nekani ketoprak tayub ya apik nekani iku ngono. Sebatas itu, apike sebatas iku. Apik berbanding lho, timbang. Ya, apik timbang kan apik pas-pasan. Tapi untuk apik ideal itu disyaratkan banyak hal. Ini gue misalnya wiridan di tempat yang tepat di waktu yang tepat. Yaitu zaman Rasulullah itu ya tepatnya jam 3 bengi ini. Selain tidak ada aktivitas duniawi, juga إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم apa? قيلا. Ya, tapi kita kan punya fantasi sendiri. Sebagai organisasi, lu wiridan bengi dhewe agak heboh, Gus. Ini masalah politik lah. Ujung-ujung ngomong ngono wis عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Sebagian ayat nerangno والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Jadi orang-orang baik adalah yang bermalam-malam sujud. Artinya Allah menunjuk waktu. Bahwa waktu yang pas untuk ingat Allah adalah bermalam.